Mbak Dut. Duitku ki ndi? WA kok mbok blokir. Aku ki urung duwe. Urung duwe kok blokir lah po, blokir WA. Lah aku ya gemes mbok telepon terus. SPP-ne anakku lho urung bayar. Duit nang nggenmu, aku ora ndek duit. Padha aku SPP anakku yang bayar. Lah terus piye ngene iki? Kowe iki blokir-blokir lho. Duite gorene saiki iso ora iso. Ora duwe. Moh, pokoke iso ora iso saiki. Ya wis sumpah demi Allah aku ora nang duwe. Kok nak duwe tak terno nang mahmu. Iki ngapusi terus kok, arene sesuk. Tenan nek iki tenan sak minggu enak entuk kiriman langsung tak teke omahmu. Lah kok blokir-blokir HP-ku WA. Ya mulakno aja mbok telepon wae, mbok tagih terus kan aku giris. Wong kok senengane belanjane janji terus, utang awet kae ra dibayar-bayar. Lah kan urung duwe. Wayah aku butuh ngene iki bingung. Kok nek wis duwe tak terno. Wong kok telepon terus Tak WA terus. tak ditake galak. Ya iya lah mbok tagih terus kan aku ya Marai. gregeten ngene jenenge ne. Males ngene iki marai ngutangi kowe. Alah, nggo 200 Alah, arek. percuma rek kurene. Alah.